Selamat pagi. Hari ini saya berada di Waduk Mbade lagi. Gara-garanya itu jadwal shiftnya diganti. Dari harusnya hari ini masuk shift malam diganti jadi masuknya hari Rabu shift pagi. Waktu libur panjang. Jadi minggu depan sorry banget gak bisa berangkat. Tapi ini nyelake mayu nang Mbade. Drone nani aku nang kono dhewe ka. Gambar mati sing kono untuk papat. Yo ning kene iki to? Nggih. Awalang jek iki. Aku mau tak mau mampir kono. Lah kemo entuk siji to, tak mampir. Ning kene iki lha kok njelala ya awakku yo kesel kene kono mlaku wis megam-megam. RNC. Wah, iki iso mencolot lagi. Entuk rata tanan ngene. Cili-cili ayo nyowo. Kalau total rong bager 15. 7 gram pas. Ini tak ilmu yang digunting. Ini tak ilmu gunting. Makanya halus. Tuh, gini kita. Oh, makanya dia nyala wae komen yang ngono. Jawa Timuran yang ngono iki, Pak. Ayo. Kuwi yo mung reko-reko maneh iki. Mungkin iki gelem ora ngono. Sik, cara ngecat piye iki? Kok iso? Oh, iki mbok tutup anu speakerne kok ya. Makanya kok resik men. Speaker harus di-clear, finishing-e. Oh, mbok clear ne? Iya toh. Niku cete kalih cat sepeda motor sami kok. Kliringe sing sae kok. Makane apik men garapane iki alus men. Kan anu gaduh-gaduh gampang penyok. Makane berasem tenan iki. Piye, Pak? Wah, lumayan. Lumayan. Edron. Lumayan. Senen. Lumayan lho, Pak. Nila. Nila. Petok nila apa, Pak? Petok nila. Nila kali semak. Gede. Kesadak kau mangan? Mangan, Pak. Gondongan rong ngetut ke. Oh, oleh bulu mutiara ini oleh. Oh. Oh enak kene iki katimbang kono mau. Kono mau suket kok biang tok. Walah tenan iki. Ya kene iki ngarep kono wis suket. Bisa melayang.
asem uculit bro kena naik tugel menaik edan edan ini kena kena enak dong. Iya ki. Apa ki? Weh, ya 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 ya. Weh, se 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 se. Nyobro, aku ra baca sajane. Spinner mania. Ini iki lho bro iwake bro. Wes pulang dengan tenang. Jejer sik to. Oh iya. Tuku anyar ta jurane? Piro kuwi? Kapan? Yo nang jam 60 menit. Elok men. Apa mesti? Operator dari itu. Kalau ngatas piro? 170 1 2 3. Coba bro, kayak bro. Master kuwi, Jo. Jane kan. Bagor ajaib. Iya. Ono sing mati mergone apa ya? Kapasitasnya ora nyandak piye? Nggih. Anu terlalu oper. Oh iya. Ya, pira kuwi? Ji. Jirolu. Oh. Jirolu 4 mo 6 7 8 9 10 11 12. 12 sih.
1, 2, 3, 4, 5, 6, alhamdulillah. Netron. Lusin. Sak lusin. Ini orang yang sing bonca sih grup kladan ya kok tenan. Ini poin piro Mas tadi Mas? Telu Pak aku Pak. Telu. Telu kok ora nambah kan arepe kan. Yo telu Pak. Ngadeg ngene. Nggih, ndek mawon. Sik. Asam. Wes, elok tilik isik gambare cocok ora. Wah, mantap. Mantap, rolas ora mantap. Aku ya terima sak ler. Wah, langsung dieksekusi. Mayan. Kan mayan kok. Sing dipoto iki. Wis sem langsung dieksekusi kayak ngono iki. Yo. Sing lak tenan. Ulu. Kuwe sing kumbati. Langsung bakar lho kuwi. Kalau kasih. Paling sesuk. Nang kok kesel kok. Ini cuma sebelah sini tuh. Pirang-pirang senti Mas. Rong kilan punjul. Oh. Saya ketui. Sak kilane 20-an nek sak kilanku lho. 20 papat limonan Mas. Jos tenan iki. Delok. Sing mati iki tok liyane urip. Kesuwen. Kesuwen ning nggon kene. Nek iki gerahna kok ning nggonan wadah. Heeh. Karena kok mesti mati ya rata.